Iya mak kuku sing dupa kumelun ya ngeneng kencang apeke kawengku sagung cacan nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi yen sekar-sekar menur sinegek ingkang wonten Datulaya anengging wonten pagelaran yawi Rekyana Patih Harya Sengkuni ngawe para sata Kurawa nyat saking palenggan yen Kacandra kaya Sardula Witrindrita Lungsung wertaman Lungsung werta ingkang putra Ganjar Sumundala jeneng karya Gordos rumah bangga kota kaping Prawandawa sumaping pabarisan ronenggono
Rananggana gawe gelari wang-wang man Kurawa marai Kisruh man pating jelajik pating jringklak mayake buyer man nungsung merpelawan ingkang putra toya tinalan nungsung untung padha kumpul kula ndelek nungsung welemen kang putra dulma gati mumet aku nek ngrasake Kurawa kepiye to mbok dong ngrungokke iki kemau kok mandeg karepe dhewe piye karepe ngapunten man gek do ngoceki lemper mergo kepraban ana apa-apa iki malah cocok man kana sinang buli ana mriki galape ngono kan mongko mergo kliwat ngawe para sata Kurawa wonten wigatos menapa pamuhan ingkang putra nyadong pengendikanipun paman Sengkuni aduh anakku nggih ora ngrasake wong tuwa diwirang-wirangke nggih kados pundi man kok diwirang-wirangke kados pin wah wis kados pundi to man paman Sengkuni diwilang-wilangke sinten ora ngerti tiba malange wong tuwa kok dadi aku malah wirang ana pasowanan ming mergo bayi wingi sore kepengin ngerti dongenge negara Ngastina lah paman Sengkuni tentunipun ngertos sejarah negari Ngastina menika man aku dadi wirang pripun man nek kula menika kok mboten pitados man sampeyan iki kok gawe-gawe kok pamon wis ta percaya aku dina iki aku jan wirang ana pisowanan liripun kados pundi man kok ngantos paman Sengkuni nandhang wirang ngene ya bocah Kurawa do ngerti ya iki kemonong pasowanan negara Ngastina ana utusan putra-putra Pandhawa pripun man ana utusan putra Pandhawa kan mongko miturut keterangane nanjake bab sejarah negara lah nanging rakamu anggir Jaka Pitana ora iso jawab ndadekake lingsem penggali ming sujune ana sinuwun saka Mandaraka iso nggagalake apa kang dadi karepe para putra Pandhawa weh ya sujumono man nen boten wonten lajeng kedadosipun kados pundi saiki ngene kowe kabeh tak awe ana gawean dina iki supaya bisa ngundurake para bocah-bocah Pandhawa wah manis kan kok sinten mawon man nek sing mlebu pisowanan negara ku mau Antasena wah kula niku jan ming trataban nek wis muni Antasena kok tekan kene iki wah wis sinten man cobi man Kurawa sing kinten-kinten kuat badhe nambengi Antasena menika niku cah ra urus tenan kok nek liya-liyane kaya Gatotkaca Antarja niku kula mboten pripun-pripun nek kalih Antasena wis pun ampun lah kok iki wis dadi perjurit iki kudu gelem nampa perintah apa wae wah nek nggih ndelok-ndelok kok man kula niku bute pokoke nyambut gawe sing slamet pun menawi bab perkawis menika kula mangke
ingkang badhe ndepani nek ming Antasena Antarja. Dereng sepintena. Rasah melu-melu. Mangke kowe sing ngatal mboten kanca-kanca menika mengke. Ra urus. Saiki ngene, Dursasana. Nggih, pripun wan? Antasena mau saka Prabu Salya kon nunggu ngadeke sayembara perang sarembara pilih kan mangka yen disumbari sambedhol gendera Mandaraka Antasena kelakon glelek weh ora kelakon man ampun kelakon bayi wingi sore kok wani ngejek-jek nginoh karo gerangane sing tuwa kaya-kaya ngene iki ndek ijazah saka Habirandha adigawe enteng rasah pokan pertengsing kowe kowe kuwi urung ana apa-apane ning aku percaya bocah-bocah Kurawa dina iki kudu gelem temandang nggih man lajeng kersanipun kados pundi kayon Antasena kan kanca unduna aja ngasi mbacutake apa kang dadi nggih man nggih kanca kowe aja ngasilena kaprayetan sikep gegaman Antasena ditundung cekel tugel gule kanca son yang mangkat ya tikel sang Rupatala
mangelingana duk aneng sumur jala tundha mangelingana sena putra Dimas Antasena kepiye Dimas Antasena kepiye Kang Mas Antasena kados pundi iki malah tiba kebenaran Adi Abimanyu Kang Mas Gatotkaca Kang Mas Antarja nang kene kepiye Dimas anggonmu sowan ana ngarsane Wa Prabu tak kandhani ya Sujumono sing mlebu mau aku umpama Abimanyu rak malah ming dadi kewirangan lire kepiye Dimas lire kepiye Dimas Siwa Duryudana ora iso nyejarahke ora iso jawab bab perkara negara nanging malah Eyang Salya sing tegese ngukui lan ora nayogyani apa kang dadi karep Pandhawa malah nganakake sayembara perang sayembara pilih mula dalah saiki ngene aku tak takon kowe wis do tekan kene iki do arep neruske apa ming arep mandeg cukup tekan kene menawi mekaten monggo malah wangsul mawon Kang Mas bali-bali kepiye rung rampung gaweane bali Kakang Gatotkaca kepiye aku manut Dimas Antasena kepiye Kakang Antarja aku ya ming manut Dimas Antasena kepiye iya nek pancen do manut karo Antasena iki ngene senajan to sing ngendika Siwa Prabu Salya Eyang Salya ning aku ngerti watak wantune Kurawa kuwi bakal ora gawe tentrem iki engko nek umpama iki lho ming umpama aja ngasih ana apa-apa kemau umpama Kurawa do maju do wani ora ya wani Dimas Kakang Antarja wani Dimas apik seneng aku engko Abimanyu nek rawani lungguh nang mburi kono mangani lemper kae melu ngeson karo Bagong kae saiki nek pancen do wani karo donggo latihan umpama Kurawa maju sing arep maju sapa aku dhisik ra apa-apa aku dhisik ra apa-apa seneng aku ndek kakang kaya ngono kuwi nek ana tumandang kowe aku ora mung waton nesu kok nek kancaku sijine kae malah kon nyambut gawe mah umat sikile sapa Dimas wis pokoke kancaku karang kancaku pirang-pirang werna-werna penganggone nek pancen wis do mantep nerusake apa kang mau dirembuk aja wedi kangelan galo kae Kurawane wis menengo tak tandangane Dimas sing sayung sing luput tetang royong nyanten gawe
Gatotkaca wiring pamukya sang bala srenget mancat pundak nguntir jangga wah jagat dewa Bathara bakal pangling iki Gatotkaca methukake marang aku inggih kula Kartamarma ingkang wedal menika wonten mriki badhe ndumbani ingkang Rayantasa wah wis tak bedhek mulane gembelo si Rayantasena wani ngedeke gendera ana ing alun-alun arep gawe kisruh jan bali adimu Antasena kandhanono dadi wong tura sing ngandhahi bayi wingi sore malah tak katutke dosane Siwa Kartamarma sejatine aku ngajeni marang Siwa Kartamarma nanging bab perkara iki Siwa Kartamarma lanang Gatotkaca wah wis rumangsa sak wesi gligen kandeli kulitmu samingkira sadurunge putung ragamu bali urung bayaran kok kon bali apa kelakon aku tegel marang kowe Gatotkaca senajan to Gatotkaca ora blereng nyawang Siwa Karta bagus ora gelem semingkir maju ngakon diadawak tebak rontok ki kamu rena gembol slahmu
maju dhewe kok wis mundur ngapa kowe Kartomarma. Wah, mon. Kula menika dados wong tuwa rumangsa wirang aming mungsuh. Bayi wingi sore kok ora iso menang. Wah. Karo bayi iki kalah kowe. Kula menika pekewet. Ajeng tenanan. Bayi bocah ning nek radi tenane padune kalah wis to. Wah man Dursasana ya pripun man kowe maju ora pripun kowe arep maju ora mungsuh sinten mungsuhmu Gatut man kula tak absen mawon nek mungsuh Gatut Kaca. Wah wis kana mundur kowe leren. Nggih. Ngapunten, Man. Wong perang urung sida wis mundur. Wis Kurawa do mundur. Nek ora tak aturke sinuwun Prabu Salya malah ming bubar-bubarke bocah-bocah Kurawa. Sinuwun menika lare-lare Kurawa samimu keparat ora patut do semingkira. Bangkat cantang dipes ora iki mau do peng-pengan kula ajane tak ajonane aku wis bombong ya weruh kowe Kang Dimas Bali wae Dimas Bali kepiye urung oleh hasil Bali kok Bali kana perkara pirang apa sing maju Kurawa Dimas lah sapa sing maju Yang Prabu Salya wes ya wes do mundur rasah melu-melu pokoke do lereno tinimbang kono apa saiki wes mundur ning aja adoh-adoh nek ora do wani iki adimu Antasena dono mangsa bodho mah Sawah
ing prajurit kang maguru gangsa swara tetekat ya putula iki yang Prabu Salya ya ketemu nang kene yang Antasena Jamangka kowe kakang-kakang Mudarawani ngadepake marang aku lah kok kowe kemendel begegek kaya tugu Sinukerta nang kene oh alah eyang kudu watake Antasena nek Antasena Kakang Gatotkaca Kakang Antarja do mlayu lah kowe kok ora mlayu asam urat mekan wis tak antepi yen aku duwe karep kudu kelakon bagus bagus Antasena gunemu ana ing setinggil nandhake yen to pancen Antasena wis serep tek lha iya alawani tekan kene njur arep ora nggawa apa-apa iki aku ming kandha iki lho Eyang tak kandhani yen to kakang-kakangku kamau ora ngerti urusan kabeh gumantung marang aku ya iki saiki senang nggon papan jembar endi genderane tak jebole gendera Mandaraka duka yayasine piku medhut padening latija pangawinga wengis pindha tinapu ing swara denta ing wah pameran Antasena nggugu tak kandhani senajan to Kurawa pancen ora iso ngundurake kowe ning aja tok anggep Mandaraka iki blereng marang wujud senajan aku ya ngono yang saiki karepe yang kepiye janjane aku kudune iki ora wani karo yang aku kudu ngajeni kudu nyembah kudu ngabekti ning tumrape Antasena nek wong tuwa kok ora kena diprenggake melu urusan sing ora cetha ah cetha tak katutke dosane malah wah yo saiki ngene jalukmu kepiye tak tuluk lho nek aku ana bebasan lo jual kue beli borong tak prenggake pisane ya yang tinimbange yang kewirangan mungsu Antasena mumpung durung aja melu-melu bab perkara iki urusane warisane para Pandhawa ora kok aku nggege orane genahke sak benere kowe wis rasaku kan wuwus saiki garek endi sing dhisik aku manut aku moh nek kon perang karo Eyang Salya ora watake Antasena pomo aku jotosan karo wong tuwa ora sopan ora ndek sopanan tumraping bocah karepmu piye wis rasa kesuwen yen pancen Eyang Salya kuat nampani siungku kok siung kepiye ya kok iki aku urung rampung kok wong iki kabeh ndek siung rasa do cengenges ngeyel ditampani iki siung iki tak nggon nampani lemper goblok karepmu kepiye kuat nampani sumute Antasena kelakon aku mundur waduh
panganan sing apik yo do teko ki dar ngopo iki ora ngono Dimas ming sing tak gumuni kok Eyang Mandaraka mlayu oh aku ora ngerti pengapesane kok kae iki ora kok mergo apa-apa ki ora dadi wong ki nganggo pretung aja waton grubyak-grubyuk kuwi boros tenagane dikira nek perang ki yo ora kesel ngono apa ning nganggo cara Kang wah Mas Antasena pancen oh Kang saiki ngene kamau yang Mandaraka mlayu ora bakal kok nang Astina kan moko Siwa Duryudana wis ora iso jawab apa ora wani ha karepe Dimas kepiye dijeki jajal kaya ngopo mestine playune Siwa Prabu Duryudana playune aku ngerti dheweke mesti nanggone Paman Durna ya wis aku tak tunggu nang Ngastina yen arep do nyusul susulan ana Sukalima aku ora arep nyangoni ning mangkat dhewe pokoke apa-apa iki aja do ngarep-arep ya ora ana apa-apa nek ngasih pahit barang kuwi aja do ngresula saiki kepiye wis pokoke sowang-sowang netepi kewajibane dhewe-dhewe nek pancen muga-mugane ana keterangan sing becik mestine aku lan Kakang Gatotkaca Kakang Antarja engko iso mangerti sakwise ketemu marang Eyang Duna Mergani padha mlayu rono yen pancen Kakang Gatotkaca rasana tutatana Dimas yen ngono wis terwaca aku nang Sukal wis sing ati-ati Kakang Gatotkaca Bang kacan bang cipir yo sumalang kuat dipikir busana maneka warna renggeng kencana ratna probandera layuku mitir sindrang
Pandresing Meru Beting dwaja su prasta kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mawur kedyu mangkono peperangan ana ing negara Ngastina senajan datan wonten korban kang rikala semana putra-putra Pandhawa kang unggul jurite gengesa arga suta jroning nala Raden Antasena Raden Gatotkaca lan Raden Antarja sinegek ingkang cinarita gelis kang munggel kawi kinarya ganeping kandha anenggih menika ta adeking pertapaning Sokalima Sang Begawan Kumbayana ya Resi Kumbayana kaadhep para cantrik yen sinawang saka Mandrawa kaya kumaraning jati Hangulati Surya rumangsang wayah
rumangsang wayah sang rasi carita ingkang perangan kaping kalih mengkeraken negari Ngastina ngajengaken pertapan Sukolima awit senadyan ing kono amung wujuding pertapan nanging ketingal ageng pangaribawani kebak mawa kumara sesawangan ingkang tuwih endah asri raras kawuryan kalamunta kadulu bisa damel sing seming swasana ingkang sami mulat ora mokal ingkang andhepaning pertapan Sukolima ingkang dumunung wonten ing tlatah negari Ngastina pandhita ingkang wis gentur tapane sithik paningalih menep semedini kondang kaunang-unang peparap Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya danyang Durna Duk rikala semana lenggah ingkang kepareng cakep dhateng Sang Tapa ingkang putra Raden Aswatama nampi swanipun bebagus kekalih ingkang ketingal sejangkah manembah ketingal sanget nggenira angluhuraken dhateng Sang Wigudebya dupi Sang Tapa amuningane kawontenanipun bebagus kekalih ingkang katemben prapta sigra kawijil pangandikanira mangkono cipta rengganira ingkang dereng kawijil ing lati gandhap bleguduk manyar-manyar mamah luku hawelo pet gantil omahe joglo Aswatama kula Rama lungguh ingkang kanthi prayoga para cantri dawuh supaya sidhem lan lerem iki ana suwane bebagus sakloron piye ngestaken dawuh Rama
wangsit medar nong ilmu kang sanyata mengkuliring kasarjanan pranyata wus limpat kandhak bleguduk manyar-manyar selikur dina gama naga pulung ana ari lepas walu gembel satama kula rama lho pendhita ki nek kondhang wis dasare pendopo Sukolima anyar dalange anyar cete anyar digelari gamelan mungguh ketok budaya arek ngoten ning sing tang kuwatir kabeh mau yen ta ora waspada mengko mundhak ana apa-apa mergo tinimbang wedi karo sing ngeson awet kae menungsa ora tau nganggo klambi madang wae ora tau wisuh mergo nek wisuh mengko tangane ndak tipis iya lungguh sing prayoga ya nempuh malah Rama menika werna-werna samangka ta mangke nggih panjenengan kekalih sowan wonten ing Sukolima amit sewu tak jabel anggonku basa mergo aku ki pendhita sing kondhang pendhita misuwur mangka dadi pujangganing kraton sakwise lungguh kanthi prayoga padha kanthi raharja bebagus sakloron kula nuwun nampi patudalem Kanjeng Rama Panembahan kados mboten wonten rubeda sowan kula kepareng kula nyaosaken sungkem pabekti kula kunjuk wonten sandhap padha mawantu-wantu oh iya ya tak tampa karya bombong pamikire ingkang tengok ana ing pengkeran padha basuki nuwun nampi patudalem Kanjeng Rama Pukulun kados mboten wonten rubeda sowan kula sungkem kula kunjuk iya tak tampa sawise aku gambuh marang sliramu sakloron banjur aku bakal pitanya menika napa Rama pitakon goblok nesu e Rama wong kok mengguta nesu kan mulane rambuté brindil kowe aja mbukak wadine wong tuwa iki wis paringane Gusti ingkang Maha Kuwasa ana wigati apa tumuli waloka lan sawetara kowe cumanduk ana ing pertapan ora kok jeneng ya ing ngarep tambuh jenengmu sapa inggih nami kula pun Gandawardaya inggih lha ingkang mburi inggih nami kula pun Gandawasmara Pardaya karo Asmara ning rak dudu Asmara Ndana to ih Didi Gandha kuwi mambu
asmara kuwi sinden. Dadine mambu sinden. Parang para abdi Sukalima kuwi anggere semene do ndungkap yuswa ngono kuwi hawane iki mung arep pipis wae. Rama temtunipun boten perlu ngendika ingkang warni-warni lajeng tumuli dipun dangu menapa menggah wigatosipun. Wardaya, kula nuwun inggih. Asmara, kula nuwun inggih. Apa wigatine? Kok sowan ana ing Sukalima? Inggih. Gandeng kula pitados paduka menika salah tunggalipun pendhita ingkang kesthi. Kula badhe nyuwun prisa lan badhe madosi suderma kula ingkang nama Raden Permadi. Kalian kula badhe nanjihaken tatkala semonten miturut dongengipun Kanjeng Ibu bilih Raden Permadi menika ingkang dipun titipi lisah Jayeng Katon kalian Eyang Begawan Wilawuk miturut dongengipun Ibu Jimambang. Oh. Wah. Sing jenengane tungguleh tutup. Tegese ora kleru kowe tumeka ning papan kene. Bambang Permadi iki ya aku. Iya. Rikala semono aku ki ya bagus ning merga wis kegawa umur karo tuwa njur ting pleketot ora karu-karuan njur aku peparah Begawan Durna. Oh iya. Yen ngaten Raden Permadi injih Begawan Durna. Bener. Lah sakmenika kula badhe nyuwun prisa tiyang ingkang sigit kados Kanjeng Rama midherek dongengipun Eyang menapa Eyang Begawan Wilawuk menika Rama Permadi menika sigit utawi bagus. Namung menapa kula mboten salah dulu bilih panjenenganipun swasri sak angganing raga nandhang kuciwa. Kowe aja maido. Ya iki Raden Permadi ya Pendhita Durna. Oh inggih kepiye Dimas? Nggih kula kangkon nderek Kang Mas. Kowe percaya apa ora? Ih menawi kula kangkon nderek kemawon namung Kang Mas kedah eling kulawan waspada. Kowe bakal goleki apa lenga Jayeng Katon kuwi ana sranane. Merga lenga Jayeng Katon kuwi pancen lenga kaya dene lenga sing digdaya. Oh iya. Iso kasembadan lan pinter kowe ngerteni marang wujuding wadah lenga Jayeng Katon. Waton kowe pinter mateni satriya sing jalane Raden Janaka. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana dosang reknaning bawana bagusi sulak-suluk kaya apik-apik amono. Inggih yen mekaten
pareng kula nyuwun pamit samangke badhe pinanggih kalian wujudipun lisah jayeng katon saugeripun kula sembodo lan pinter nyirnakaken Raden Janaka mengono kacarita rikala semana dereng ngantos satya kekalih nyat saking palenggan plajarira Nalendra ing Astina paman nyuwun pengayoman